mati kuwi makhluk yang bernyawa semua akan mengalami. Nah, akan tetapi tidak tahu kapan saat dan waktunya. Tidak harus tua dan tidak harus muda, tidak juga harus sakit terlebih dahulu. Ini yang dinamakan rahasia Tuhan. M prei. M kok nekat ya gobrah-gobrah kok. Iya. Mbakmu pidah. Iya. Waduh. Tolo cahe nak cahe Catul cahe tri Kontol doke banyak doke bacul kari siji Tolan cahe nak cahe catul cahe tri Kontol doke banyak doke bacul kari siji Abang-abang gendera londo Kita siti kuburan mayit Tapi abang kutondo-motor Wadah kubur golek duit Selamat pagi Mbak Mufidah. Nah, kondangin neng jonggolan gini, kowe iki calone Rio. Oh, nek teng jonggolan mriki calon bojone Rio kuwi. Calon bojone Dek Rio. Heeh. Lagi kira-kira awakmu ya iya tenan apa ora? Gimana ya enaknya ya? Lah enake piye wong sing ngakoni kowe kok? Prasaja jujur, blak kotang terus terang umpama iya disuwunke donga sing para rawuh. Piye? Arep karo Rio apa arep karo Gudel? Aja karo Gudel remuk no. Ha iya. Iki eneng sing ngersake lagune ya kuwi lelagon Slendro Patrisanga nyuwun gubuk asmara kaliyane Kang Jitul Sumarji saking Tulungagung. Tulungagung. Diaturke ya Nduk ya. Nggih. Siap. Menika dibawani napa mboten? Dibawani. Kowe maniman suara apik kok ora bawani. Calon bojo dalang kok. Lah iya. Tenan kuwi ngerti upamane Sidara Riya para Riya malah sing klenger no. Kok saged, Pak? Lah yo polahe Nupidah ki mula bengi iki ra takon polah ki mergo sesuk sore iki engko bengi iki digunakke Riya ning kene. Oh dadi sesuk nderekke Mas Rio ning kene. Heeh, sesuk ki ora mulih ning gone Riya. Kowe iki kok Pak Tantun nderek, Mas Rio nderek, Mas kono-kono nderek. Ora ndek rombongan to, Nduk? Ya enggak, ya namanya juga ya itu sebuah tanggung jawab ya kan. Cocok. Lah iya. Sambil cari pengalaman. Betul. Ngene Nduk, nek iso kowe matur ki mau nganggo basa Jawa sebab nuwun sewu saiki ki basa Jawa ki mau nek awake dhewe ora melu nggunakake, cah cilik-cilik ki ora melu nggunakake, bakale bubruk. Leres. Bakale rubuh kekuatane wong Jawa. Basa Jawa nek ra diudi tenan kok, Pak. Ah iya. Saestu. Ayo monggo diaturke, ya. Bocahe cantik. Oke. Terus dasare ya nyenengke. Nengke. Sopan santune ya oleh. Hebat. Aduh. Bejane sing kakung sok. Bejane sing kakung, sing penting ora kumat. Lah iya. Nek kumat pripun, Pak? Kentire iki lho. Nenong. Wiwitane. Hop. Wiwitane. Nah ngono sing kok kakurungan ngono kuwi. Wiwitane nyingkar ya. Wiwitane nyingkar nyingkur.
Iki jane iki ya nuwun sewu. Asline iki karo Dik Riyo iki ya mung kancan sing apik. Mergone iki bakal dadi calon putra mantu dalang saka Magelang. Oh, sida karo kae. Wah, iki nek sing kecewa Pak niki. Piye? Nek sida karo putrane Pak Dalang Magelang ana sing kecewa. Pak Radya lah, iya. Ana sing kecewa karo Sapa? Dek Trisusila. Oh, waduh. Ya ora lho. Mas Tri Susila iki wis duwe dhewe kok. Mas Tri iki mau timbangane ngopeni bojo pilih ngopeni bebek kok iki ya. Lah iya. Kiai. Terus ke? Ya. Nanonenong lelampahan kang tresno tulus nadyan ing matur sembah nuwun sanget ngapunten nyuwun pangkur gagrag Semarangan menika saking Mas Danang Sanggrahan ingkang ngaturaken Mbak Elisa. Taksih kok niki tasih lenggah mriki Mbak. Wah, matur sembah nuwun sanget menika Bapak Balikpapan banjir tapi jeh melu wungon diwuh Kakang Pusaka Balikpapan Kang Purnam. Pokoke ngebiar saking Madiun. Ya, monggo yang apa diaturke. Kula kintulaken kagem kanca-kanca SKTS sedaya. Langsung garape cara seragenan mawon Mas Gareng. Oke, dados yo. Ya. Oh
Oke, terima kasih. Hei, jantenan Kak Es. Semangate niku lho, Pak. Mangape piye? Wah, semangate luar biasa. Wah, taruh nek Cuk, mangape. Wah, mboten mangape, semangate anggone mangap niku lho, Pak. Wow, tenan. Sekarang beliaunya Mbak Elisa. Nah, niki. Sing diantu-antu. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di pohon baru. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati saya ada di kampung baru. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica ada di kampung baru. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica ada di kampung baru. Iki lagu daerah mana Mbak? Nek sampai ngerti? Caca Marica, hei, itu daerah timur juga sih, Oh, tapi iya. Maluku ya. Wah, kira-kira dari sana. Ya. Saya sendiri enggak apal kok. Ya, Ya, itu ya. macem-macem. Macam-macam. Macam-macam ya. Ya. Kalau Sulawesi itu bagaimana? Ya Sulawesi, kalau Sulawesi khasnya ya. Sulawesi, yang, Palu-Palu. Yang kalau Palu itu macem-macam juga, tergantung suku mana Kaili. Ya, bisa itu. dikenalkan satu. Yang dikenalkan. Gak iso aku kalau nyanyi boso itu udah lupa. Oh. Ya kalau angin mamiri itu Sulawesi Selatan. Angin yang itu mamiriku macem-macem. pasang. Ya macam-macam. Ditonton nih. itu anak-anak. Ya. Itu dari Susaru takkan lupa. Ya. Badui betul. angin mamiri. Oh, aku apal aku TKI cerdas aku. Nggih. Kerep saplai Pak, tentu TikTokan iki lho dadi. Aku lo nanti TikTok. Lah iya, weh. Terima kasih sekali, Mbak. Iya sama-sama. Weh, Seneng. sampai dengan malam ini jam 2 ini. Jam Oke. 2 Si eksis. pagi. Ya. Senang masih bisa sowan di sini, bisa menyapa para Ya. tamu yang hadir. Mugi-mugi yang tirakat pinaringan berkah sedoyo. Amin. Pinaringan lancar. Anggenipun mau menggelar besok mantenannya besok ya. Manten besok. Mugi-mugi Iya. langgeng anggenipun bebrayan nggih. Langgeng ya. Langgeng langgeng. Yes. Ya dhewe wis men. Nggih. Sementing iso basa Jawa alhamdulillah dengan bagaimana keadaannya kita harus bersyukur. Apapun yang sing diomongne sing penting piyai mriki paham. Paham ngono wae. Ya. Beloke Pakde, sambung wanci dalu niku sing nyuwun. Iya. Mangga waduh dedet. Lajengan mawon napa? Ora. Wah, ora. Ya iki kene ibu-ibu do mirsani kabeh iki mergo kepengin arep ngerti sambung wanci dalu sampean sing nyuwara kok. Iki mau anu Lek. Dawuh. Iki sayembara iki mau sapa Wah, adik-adik wis paling SMP lah sing iso Pancasila lan unyeng-unyengi loro. Nah, iki. Ya agak lunyeng-lunyeng itu. Ya nek kaya Dik Praske mung siji ya digoleke palu sik dadi loro. Oh ya ora pokoke ora ngunyeng-unyeng wis pokoke sing iso Pancasila rene. Monggo adik-adik SD ataupun SMP Ya. sing wis apal Pancasila tindak panggung Berani monggo. maju. Engko enten bonus utawa hadiah saking Pak Tantut. Wes Yo. ora lanang ora wedok sapa wae. Ora lanang ora wedok. Ya, yang Pokoknya sudah SD melek, teko SMP. masih melek. Karena apa Pak Tantut pengen yang namanya menanamkan jiwa nasionalisme, Nasionalis. patriotisme, menyayangi NKRI. Ya betul Mas. Mulai luntur iki. Pancasila sebagai ideologi dan landasan bangsa. Monggo. Nggih, sinten? Ada tidak yang begini. baju biru. Enggak apa-apa. Ayo Mas, ini Mas ya. Ayo, berdua boleh. Ya, Ngajak bapaknya ya entuk. Pun. Ah iya. Monggo. Tindak mriki. Ayo Mas, ini Mas. Ayo. Apal toh?
Itu hadiah Mas, lumayan. Wis ta, engko ning hadiah. Ora mung aku dhewe sing meni hadiah, mengko Mas Garing ya meni hadiah. Aku juga, wis. Wis. Ada Kak? Pokoke jaga tombok iki lho, aku iki tenan. Padha Bisa entek nyumbang akeh lho iki. Juni sisan lho iki. entek iki. Padha enteke sisanke, ompoke pokoke. Iya, maka sik Mbak Elisa kalau ada ke sini. Ya, Maka kalau nggak ada, Mas. ya wis. Nah, ada. Penonton semuanya wakeh iki. Nah iya. Iya, Pancasila ada 5 aja. Utawa nek umpama ora SD SMP ya sing apal monggo mriki. Ya. Yang Kok sik kabeh sasate sing priagung-priagung ya yang oke kecil sing dulu. sing kecil kok ya. kita menghargai nih, masih kecil mau tirakat gitu kan. Iya, keren. ya, Bener. bener Mbak. Iya. Bener Pak Tantut. Ki Mbak Elisa ki kok saya ramping lho nuwe diete berhasil. Habis Diet. putus. Oh. Wes. Biasa Tat, kayak gitu, tat, biasa. habis putus tat, Itu Mbak Elisa tat, habis sangat putus. mudah merampingkan diri. Ke Mas Bontot terus gawe status. Iya. Kesempatan. Lancar gas jaya. Ayo diaturke sik, mangga. Ini yang emanipun aja ya. Iya mangga. Emanipun Yayi Wasakrami. Wah, jebul tibaning padha Mas Tri Susilo ki mau malah ngintuni layang kok, Reng. Ngoten ta Pak? Nderek ndonga mugi pinanganten kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Request lagunipun Gerajakan Banyuwangi ingkang nembang Mbak Mufidah Sofiana. Ya ra kandhani. Saking Karang Taruna Krida Manggala Sida Dadi Mas Tri Susilo 100.000 alhamdulillah. Nggih. Ya bariki Mas ngapunten. Ugi Karang Taruna Pak. Kalau mau kompak ngersake lagu lelakonku. Lelakon. Mbok menawa engko nek enek ya diaturke wadene ora enek taun mburi. Oh iya. Terus ke Mbak. Sun ingkang anggarwa sadar le peng. Apa gepeng karo dompeng iki tak jejer. Padha Sama penge. penge. Aja le. Wangayung rucin wae. Wah, tenan. Ya terus ke. Prandene maksa Neno ini jebul nimas uga nanggapi ngerti ya nek lek gudel mau nusul tak kon dandan Petro. Nggih. Dandan gudel mawon malah apik. Ora sandandane mung kaya sungu. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti Nyuntak Presno nadyan mung sarana piranti. Nek ra sastrane dhuwur ora mungkin iso ngene iki. aku nggak paham artinya itu Pak Tan. Nyuntak nanti. tresno sanadyanto Mung sarana mung piranti. sarana piranti. Jadi meluapkan rasa cintanya meskipun melalui piranti ki alat. Oh, Alat iso ki kaya ngono. iso.
nganggo alat, kowe nek ora duwe tuku alat. Oh iya. Maksudnya HP. HP. Nah, jadi meluapkan cinta kasih terhadap sesamane pasangane ning lumantar HP. Oke. Mongko disebut kuwi alat. Oh nggih piranti kowe mau. Kok do dudu ngono. Gambarmu uga Ki Haji Sukoron Suwondo saking Blitar. Matur sembah nuwun Mbak Elisa, suarane lok ibat. Iki bar berlibur ning Vietnam. Oh, Mbak, nggih. Wah, niki nek liburan luar negeri kok. Lah nek kowe? Lah cukup Pak pit-pitan. Wah, iya ora apa-apa sing penting cukup duwite. Lah nggih, dicukup-cukupke Pak. Wah iya. Cukup pit-pitan mergo cukupe nggih mung nggih numpak pit niku Pak. Wah iya. Mbak Mufida Sofiana, kowe ngajekan Nduk? Dikersake Mas Trisusila kok. Ndah monggo Mas Trisusila wedeh iki. Iki lagune Banyumangen. Wah jan. Banyumangen. Selamat pagi. Oh, catangen. Oh, alah, lamate pun pejah. Selamat pagi, Pak Tantut. Iya, tantut ora tantut. Tulisane iki ora nganggo H. Oh. Nek Mbak Tatin kae titot. Nek aku tantut iki tanpa nganggo H. Tantut ora tantut. Oh, Pak Tantut. Heeh. Nggih. Pak Tantut. Pak Tantut. Ora tantut. Iya. Oh iya, nggih.
Sangat. Lagune Gerajakan Banyuwangi. Wis ora usah dibawani. Oh, iya, langsung. Langsung. Wis para eruk. Para esuk. Para esuk. Waduh. Dasar iki sone iki disengkuyung dening son made in daerah kene dhewe. Elok Pak niki sae Pak niki. Nah, terus iki aku nggo kontrole saka zero. Wah iya. Wis sip niki. Piye iki ya sonmu to? Son kula mboten ngeten niki. Sonmu piye? Son kula nek nggo nyuwara welik nika. Kok iso? Tes 1 2 3 nek niki lak ngoten. Heeh. Ngen kula ter kar paripur. Persarmarkir dararkir tatur sutartor. Lah iya. Ayo mengko diaturke. Ya mengko dados ya karena kita pisan co ya. Oh siap. Iki mau eneng sing nyuwun lagu Jadul Lorenza. Eneng sing ngersake 1 singkong dan keju, 2 tambal ban, 3-nya adalah Bukit Berbunga. Oke. Ugi Karang Taruna nyelani kelelakonku. Lelakonku apal kowe? Apal, Pak? Kowe dhewe apal? Nggih genah mau niku lagune kula ya, Pak. Tenane. Nggih, Kang Repto Pak Bagong Darmono. Oh, ntakane lakonmu dhewe. Nggih niku nggih klebu lelakone kula, Pak. Lah iya. Terus pundi pun aturaken. Lho iso ora kira-kira? Insyaallah kula usahake, Pak. Oh ya, piye gel piye ngel? Oke, lho, oke nek anggere bungal. Oke, anggere pun ketemu PO Rosalia niki pun. Wah, iya kok PO Rosalia piye? Seragame lak kaya PO Rosalia. Wis sing njaluk malah kanca-kanca dhewe kok. Wah, pertama kali kae wah yang Pekalongan sing nyiapke iki mau dompeng. Sakek. Hormat kok ngono.
Lah iya, punanku siji iki pancen serine kok ya. Sido karo Anggun. Mbuh ya, wis lele. Wis. Kuwi neng lek sing murang tata ngono kok. Ya mangga diaturke lagune lelakonku, diaturke Mas Garing dhewe. Oke, dadas ya. Yen kelingan marang lelakonku kaya-kaya ora kena dipercaya wong sing suwe dadi kembange ati teka temen saben dina ngapusi langgen kula warga ning nyatane sliramu ora mendho malah dotra anggonmu laku nesta
Waduh, Gareng ki multi talenta kok. Multi plasenta. Apa iso ki mau lagune Pak Bagong Darmono nggih? Karya Pak Bagong Darmono. Oh nggih, waduh. Coba iki mau saka Pak Bagong, saiki aku ngaturke lagune saka Gapiro Kreatif Genti. Enten to, Pak? Lagune Dampar Kalabu. Nah, sing ingkang nembangaken, Pak. Nembangaken menika ibunipun Gapiro Kreatif. Oh, ya iya. Sapa? Mbak Putri Anjarasari. Ya, Ayo jumeneng saking palengganipun Mbak Mine selehke sik. Ini selehke. Pangune delivery iki. Aduh. Waduh tenan kok Litarjo ya tanggung jawab kok. Kok jumeneng toh? Ya monggo, ya monggo spotnya Mas. Iya. Oke, pakai musik biar monggo. Iya, Pak. Mbak Putri. Niki Mbak Putri nembangke karya Gapiro kreatif sing judul lagunipun Dampar Kalabu. Dampar Kalbu. Yeah. Lah mengke sing tambal ban, Pak. Hah? Niku sing nembangke Gudel. Oh ya. Nah, sakniki alih profesi nambal ban, Pak. Lah iya, monggo Mbak Dampar Kalabu nggih Mbak Putri. Nggih. Oh waduh, jan iki anu khusus anu sinden gending ning apa-apa ya iso. Nggih, nggih. Weh tenan enggak. Mangga diaturke ora garapane cara musike. Ya mangga. Oke, dados ya. Ulanang Tole Vito karo Tole Druwendra Widatama. Nggih. Menika wonten ingkang nyimak saking Magelang pepunden kula Bapak Julius Gunawan matur nuwun sangat tasih kepareng-paring berkah pangestu marang awake dhewe. Ha iya. Saking Semarang ugi, Pak. Nggih. Kantuk salam keng Mas Punjung. Oh, ngoten. Nggih. Ora WA aku dhewe. Apa satru apa piye karo aku? Ha Namung saged nonton streaming. iya, empen janji pas aku mang mijen kae arep nusul kok ora nusul iki apa. Saiki ngeten. Mbak Elisa. Nah, Mbak Elisa ngaturke lagune Lestari menika wonten panyuwun ugi. Wah iya. Ya, Monggo jumeneng saking palengganipun Mbak Elisa. Weh ora usah disepoti, Cok. Semangat yang baru putus, semangat ya. Yang baru putus, Udah semangat. move on dong. Iya. Cepet aja. Diaturke lagune Mbak Elisa sing ngaturke karo anakku. Penciptane lagu Lestari Mbak Elisa. Siap. Mas Vito Fernanda. Mangga Mas Vito. Putranipun Dek Harinto. Wah, saking kurung nih ya. Jare neng-nengan Pak karo bapak ini. Oh, nenengan selawase urip ki bakale. Lah iya. Ayo rene. Gareng senengane cucuk kuwi. Bocah wis akur apik kok malah dinenengke. Lah iya. Wes, Dadi anak kowe ya. Vito wis menerima kenyataan kok ya. Wane kuwi nek bapake nakal iki ngerti kok. Iya. Wah, lagu Lestari suara dua jangan sampai lupa. Ayo, ibu-ibu wis semangat. Ya, bar makan bakmi kok semangat iki piye. Oke, dados lagune. Ya monggo. Ya, ya. Doro, ayo Doro. Ya.
ana tulise Hyang Midi yen wong sabar lan narima ing